Tendere biru, kudungnya abang, rambine ireng. Pon. Pon. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Wine. Wine. Nggih, Gus, niki critane kula riyen jenenge Marsini. Gandeng dinopo niku amben dina mecicil. Terus diganti Wine kalih tiyang sepuh kersane dados siji. Pokoke nggih, Jawa iki. Wine tok. Nggih. Wah, kene iso tukul. Nggih, Gus. Nggih, Bu Wine daleme pundi? Kula Manyaran Wonogiri pun perbatasan Gunung Kidul, Gus. Oh, nggih. Wonogiri mriko? Nggih. Kak mriki rombongan juga? Nggih, tiyang 5, Gus. Alhamdulillah. Pun 5 kali ning ngikuti Gus Idam. Paling jauh di mana? Soimah. Ya. Wonorogo alun-alun. Masyaallah. Karanganyar. Ya Allah. Manjung kalih niki melih, Gus. Masyaallah. Napa Bu kok remen? Nggih tepuk tangan, monggo tepuk tangan buat Bu Wine. Napa ngoten niku kok sampe rombongan? Ya Allah, Gus, kula nyuwun ngalap berkah jenengan. Niki rencang-rencang niku anggere dodolan laris ban kerja bekti saking jenengan bar ngalap berkah. Nggih. Dodolan napa mawon? Niki pitik, niki lombok. Lah niki telo goreng, Gus, niki. Laris kabeh niku. Pun kula dongakne mugi-mugi laris. Amin. Ya Allah, pokoke sing rukun, nggih. Wis rukun, dinikmati nek jenengan buwine nek ambek jamle napa? Kula bakul sayur, Gus, kalih enjing. Enten keliling onlinean. Online? Nggih. Kok keren men. Oh nggih, sagon napa-napa ngaten, Gus, pun masuk. Nggih, niki kula tambahi kena nggih onlinean HP. Matur suwun, Gus. Nggih, itu HP. Alhamdulillah, Gus. Niki untuk sangu. Ah, angsal sangu. Alhamdulillah. Niki niten napa, Bu? Niki mobil nyater, Gus. Nyatere pinten kenging Wonogiri ngoten. 250 rentale kalih niki sopire mengke ngisi bensin ki, Mbak. Berarti pinten? 500 nek. Cukup, cekap, Gus, cekap. Oh nggih, niki nek sing-sing eketan-eketan iki gadane jenengan tak lebokne ning HP. Suwun, Gus. Terus sing dinggih rental tak kei dhuwit 500 iki. Alhamdulillah, matur suwun, Gus. 1, 2, 3, 4, 5. Ngoten nggih. Nggih, kalih nyuwun pendongane jenengan, Gus. Bojo kula niku kan sakit. Gerah napa? Darah tinggi, tesih ra dinom, dados nek anget sok pikirane blank ngoten nyuwun. Nggih. Mboten nate digetaki jane ya. Mboten, Gus. Oh, nggih. Nggih, ampun diketaki lho, nggih. Nggih. Nggih, nyuwun dongane mawon nggih, Gus. Nggih. Mugi sehat. Nggih, amin. Ampunten Bu Wine. Nggih. Tapi ical. Wah, niki alhamdulillah sik meneng kabeh tak umumne. Iki makan enek iki, dompet ilang. Wah, Ponorogo muga-muga aman iki. Dumpen aku ngene iki. Niki dompet jenengan. Alhamdulillah, monggo. Ah, dompete Bu Kalimantan. Terus niki enek KTP karo tas. Jenenge Regan Eka Frebianto, agamane Islam, belum kawin. Kecamatan Badekan Tanjung Gunung, ya, ya toh. Ah, kok ya, mau naik ya. Ah, semoga awak mbak ada ngarep son ini aman. Juru kunci nih, gitu, soal jenenge. Burin. Karo iki enek HP ceblok. Merke apa ya iki? Redmi. Ya. HP Redmi, kuwi nek HP jeblok, nggih. Ndang. Dadi kula pengin krana konsep sabis utoba niku napa? Zero kriminal, nol kriminal. Dadi nek barang jeblok, barang apa iki dulure ae dhewe ngaji dibalik nih kabeh, ngoten nggih? Nggih. Buine ngoten nggih. Salam nih dulur-dulur, mugi-mugi lancar barokah. Amin. Ngapunten ing kata. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun, niki direhne Pak Bagus.